awontenaken adon-adon jago menungso namung kangge sarana njungking palengganipun Kanjeng Rama. Cukup ora sanggup rembug. Cara wong Bathik wis ketok ngengrengani. Kowe ora sandadak ndakwa sing tanpa bukti. Bukti wis setha. Saka ucape Paman Kincaka dhewe nganakake adon-adon jago kanthi totoan entek-entekan. Ya kuwi bur manuk. Paduka Paman Kincaka keparenga ngiglo walaka. Yen to sejatine namung badhe njungking palengganing Kanjeng Prabu Matswapati. Sakarepmu oleh muarani. Aku ning wani apa ora? Kula waneni. Seta iki dados seksi. Ayo. Mung kari delok sapa jagone sing bakal jengkelang tepani Bantala. Rajamala ora apa. Sawangen jago saka Wirata kae. Jagone gedhe ning kendho, gedhe gombong, tolah-toleh sajak tanpa duwe greget. Uripe tanpa duwe greget kae. Apa maneh manut Parto sing dak tampa jagone iki mung tukang jagal, wong mbelai kebo, mbelai sapi. Sepira banggane klakokop getihmu. Ora sah kok ki ana rembug. Pancen saben dinane Bilawa mbelai sapi, mbelai kebo. Nanging dina iki mbok menawa Bilawa bakal ngukir sejarah. Bilawa arep mbeleh menungso sing ora tata patrap. Wah, edian. Kandhane sajak. Gawe miris. Ayo mara ketokon kadhik bae. Disawang sapa sing nyerbab mari Bantala? Mara sawangen Paman. Bilawa, kowe kuwi wong keserakat uripmu. Aku ngerti kowe iki mung lama ing tukang jagal, ya mung saking gobloke wong Wirata sing ora iso golek jago. Entek-entekane ya mung kowe sing dijokke ana blabar waja kenteng kawat. Pikiran dhisik. Pikiran dhisik. Yen nganti kowe mengko mati ana ing blabar waja kenteng kawat, apa kowe ora mesake wong tuamu sing irina wengi gegadang anake karep ben bisa mukti wibawa ning entek-entekane malah kelangan nyawa. Pikiran. Yen kowe gugu kandhaku mara diage kowe manuta. Kowe tak ajar etok-etok kalah wae. Ngerti? Kowe tok-tok kalah. Mengko yen kowe tok-tok kalah kanthi totoan Burmanuk, Prabu Matswapati lunga saka Wirata, Kakang Kincaka sing dadi ratu, kowe arep njaluk kelungguhan apa? Tak wujuti apa kowe pengin dadi Senopati? Ya, kelakon. Ning ya kuwi kowe manuta karo aku. Kowe tok-tok kalah wae. Nadyan to aku iki rekoso uripku nanging ora epeh bebudenku. Pedah apa aku urip mung kanggo apus-apus upama dadi mukti jalaran saka nggonku nyambut gawe. Ora teges aku iki apus krama marang negara sing wis ngayomi marang Bilawa. Kepara kowe manut aku wae, mumpung kowe durung tak beleh kaya kebu sapi sing ana pejagalan, kowe bali yo. Wah, edian. Wah, ngabangke kuping. Sajake ora kena taeman para maju remet dadi klareng epek-epek.
ngono kuwi. Raja Mala bakal menangi. Mesti menangipun. Ayo, Raja Mala, ketokno kekuatanmu. Aja ngising-isingke pun Kakang Di. Ayo, aja nganti diwenehi kelonggaran. Disuk terus jago Sawirata. Ayo, Raja Mala, cucukno lemu mangan. Ketokno kekuatanmu. Ayo, aja nganti entuk panggonan jago Sawirata. Hei, Raja Mala, ayo. Sing kuat dada baumu, sing bakoh Raja Mala. Hop, lo. Weh, bah, ya aku. Hop, weh, bah. Hop. Hoi, bah. Cok, lo. Bah. Bah, lo. Hop. Hoi. Bah. Bah, cok, lo. Ah, hop, hop, ah, hop, hey, hop, hey, yo, jagone menang apa kalah yo di kawon iku iso malah dongake kalah iki lho. Paman Raja Mala kados mekaten tandangipun lho Kakang Mas. Lah yo katone jagone dhewe saya kendhu aja suruh tok ingoni kok sampun saestu sampun. Wah telas kathah niku Pak. Omone iki mboten gadah pekewuh ya. Lungguh ngadeg entek imbuh lah iya ing atase kaya ngono lho sajak kowe ora duwe tenaga yen nganti kalah sida dadi kere tenan awake dhewe mergo totoane iki entek-entekan mohon surak iki mawon supados piyambakipun tuwuh gregeti. Hei Bilawa, aja ngisin-isinke Bilawa. Ayo, sing kuat. Hei Bilawa, sing kuat. Hei Bilawa, sing kuat. Hei Bilawa, sing kuat. Hei Bilawa. Hei Bilawa, sing kuat. Bilawa, hei. Hei. Hop, hop, hei. Hei, ah, hei, ah. Ya. Raden, mbok menawi menika
ingkang dipun kersaken Bathara Brama Kakang Semar ya nggih paduka ing sampun ngasta pusaka Kyai Bramastra menika dados sarana sumilaking pedhut nagari Wirata kula mireng tembang rawat-rawat tujaring mbok bakul sinambi wara ingkang nami Rajamala niku kena lara luputing pati sedina mati ping 7 paribasane namung menawi dipun cemplungaken wonten Sendang Watari menika saged pulih kekiyatanipun kepara saya wimbuh kukuh adigayanipun Kakang Semar mangkono nggih mila monggo Den sampun ngantos kedangun pusaka Kyai Bramastra menika kalepasna ngener dhateng Sendang Watari menika dados jalaran ngenteng-entengi jejibahan kang neraka Bilawa ya ngestokke dawuh Kakang Wata kaya mangkono mentang langkap sinendangan Warastra Dibya nenggih kedhi Warahatnala titis olah kridaning nglepasing jemparing nadyan Sendang Watari adoh pitung pendeleng gajah parandene nggih nglepasaken jemparing angener manang Sendang Watari cememplung pusaka Kyai Bramastra mesem kedhi Warahatnala Kyai Rupakenca wonten dawuh Kakang Mas Kyai Rajamala jengkelang nanging kowe aja samar